Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng sedaya ingkang hadir wonten ing Sahibul Hajah menika, khususipun dumateng sedaya kiai-kiai ingkang hadir saha kiai-kiai ingkang boten hadir, para sepuh sedaya ingkang kita tenggo-tenggo donganipun. Mugi kanthi ngurmati tiyang sepuh lan kanthi ngurmati para kiai kalian Allah tulis tiyang ingkang nglampahi kesaenan sehingga panjenengan sedaya dislametaken dening Gusti Allah, selamat saking afate dunya saha selamat saking afate akhirat. Para rawuh ingkang mulyakaken, wonten hadis ingkang ngendikaken sunahul ma'ruf taqi masari asu wal afat wal halakat wa ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Dipungendikaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilih lelampahan sae punika saged jaga sangka afat perkara sing elek utawi kerusakan-kerusakan tengene dunya, senajan ngelakoni apik wau mboten tepat sasaran. Dados wong nglakoni apik niku senajan mboten tepat sasaran tetep diparingi Allah barokah rupa wong mau selamat saka afate dunya lan afate akhirat, senangsa perbuatane niku mboten pas. Dados kok umpami panjenengan sedaya nglampahi kesaenan delalah sing sampean tulung iku wong elek, iku yo nggawa barokah nyelametno afate dunya saha afate akhirat. Senajan kleru oleh awake dhewe paring keapian. Tenggene kitab napa niki An-Nawadir dipun critakaken anna rajulan ra'a anna rajulan min ahli din was-shalah kharaja yauman yatasayyadu wa idan hayatun fi ghayatil wajh. Wonten siji mangsa ana cerita ana wong sing ahli agama, wong ahli nglakoni keapian. Niku siji mangsa piyambake niku berburu tenggene alas. Barang berburu tenggene alas, piyambake niku kepethuk karo ula. Sing ula iki bentuke medeni. Urung sampai bar oleh kaget delalah ula niki ngomong, "Kang, mbok aku ditulungi mergo aku digudak musuhku ape diparingi." Mbok aku ditulungi mergo aku digudak musuhku ape dipateni. Akhirnya wong lanang niki gadah inisiatif, piyambake beto ridak utawa sarung
niku badhe ditutupno tenggene ula supaya ulane mau gak ketok sing udan. Barang ditutupno ulane kandha, tutupmu iki isih ketok. Aku apa urung iso ndelik saka musuhku. Lah terus piye? Ngene ae lho. Awakmu mangap, aku tak mlebu nang nggone wetengmu. Kowe mangap, aku tak mlebu nang nggone wetengmu. Iki kaget sing iki wong lanang niku kaget. Piye terus piye? Wah, aku wedi karo kowe. Mosok ula mlebu nang nggone awak terus piye? Akhire ula iki ngremeh-ngremeh, wis ora usah kuwatir. Ora-orane kowe mati. Aku tak mlebu sedela, nek wis lewat, aku tak ndang metu. Aku iki yo klebu umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah bareng piyambak nyebut nek aku iki termasuk umate Kanjeng Nabi. Akhire wong saleh iki mau lilih atine. Ya wis nek ngono aku tak mangap kedang mlebu ndelik nang ngene wetengku. Barang piyambake niku wis mangap, wis mlebu ulane nang njero weteng. Musuhe sing ape mateni wis lewat, ulane iki dikandhani karo wonge. Wis saiki musuhmu wis metu, kowe ndang metu. Malah jawabane ula jawab ngene, saiki sing mau pilih sing ndi, atimu sing bolong utawa jantungmu sing rusak, kowe pilih ndi? Jantungmu sing bolong utawa atimu sing tak pangan, cara ngono. Lah wong lanang iki lho karepmu piye? Wong awakmu wis kadung janji karo aku, ora ngapa-ngapakno aku. Lah kok ujug-ujug kowe ngancam aku, malah kowe patemu-pateni. Kowe tak tulung kok malah mendung. Jawabane kula piye? Lah iya kowe iku lho menungso paling goblok wong ya kowe. Kowe kok gak eling aku iki musuhe nenek moyangmu. Aku iki musuhe Adam. Ana setan iso mlebu nang ngene swarga iku mergo tak tulungi aku, mergo musuhe napa nabi wong kok goblok gemor ora karo-karuan ngono jarene ditulung malah akhire wong lanang iki mau ya wis kowe nek pancing ngerah patiku, aku njaluk wektu sedela tak nglakoni keapian. Aku tak wiridan supaya uripku kepenak ya. Pokoke aku tak wiridan aja pangan sik, aku mati-matilah nah aku wis nglakoni keapian. Karo ulane ya wis ndak karepmu wis dan apa karepmu. Akhire wong lanang iki mau wiridan donga-donga tertentu sing diwaca. Piyambake wiridan ngrongokam mlaku golek selah nang ngene gunung iki mau nang ngene alas. Barang baru wiridan ketemu karo wong sing putih awake, apa awake ya putih, klambine ya putih karo nggawa godhong. Wong putih iki mau kandha iki lho godhong panganen. Barang dene wis mangan godhonge, barang bar dipangan gak suwe piyambake niku muntah ngentokno ula, jebule ulane niku wis mati tugel-tugel. Ana dungane nang kene rasa tak critakno paling yo ora apal wae nggih ya. Seluman selamat ngono paling dungane. Ana kene dungane. Tapi ora usah tak kandakno ndak yo ora apal wae. Tak kok Mbah Wiku kan. Akhirnya barangnya pedot-pedot, barang wiridan terus diwehi godhong dipangan ulane mati.
barang wis mati piyambake kondo jenengan iku sapa sampean kok iso pangeran ngutus awakmu nyelametno aku sebab sampeyan. Akhirnya wong tuwa iki mau kondo nalika awakmu wiridan iku mau maca sing maca iku dujatin malaikat kudu geger gonjang ganjing alam malaikat. Barang gonjang ganjing nang alam malaikat pangeran iku ngutus aku iki nang gone kono manggon nang gone kono kesebut malaikat ma'ruf. Napa malaikat jenenge malaikat ma'ruf. Dadi nek jenengan pengen musai kula apa ilahan turutin malaikat ma'ruf lha wis sithik malaikat ma'ruf wis malaikat sing nglakoni keapian. Nek sajoke napa niki malaikat iki gonjang-ganjing ndredeg mergo dongamu pangeran ngutus karo aku supaya meh godhong tuba nang ngene swarga kon jupuk siji tak kuklek supaya diaturno nang ngene awak. Jadi jebule godhong sing dipangan iku mau godhong swarga. Mulane jenengan kepengin untuk keselamatan sama swarga sing penting lakoni mergo nglakoni apik iku dengan Kanjeng Nabi bakal dibales Allah senajan oleh nglakoni apik kleru wong. Ana siji cerita niku ana wong sedekah wis tenanan mergawe pol-polan barang wis entuk dhuwit diwehno wong barang wong diwehno diteleng-teleng jebule wong begengge kleru maneh wis akhirnya piyambake mergawe maneh sedekah maneh yo dilalah kleru ketemu bengi-bengi ana wong kanyepen nang ngene ngarep omah dikira wong sing butuhno jebule malih lagi metu saka omah kleru aneh wis gak apa-apa ki kleru sedekah sementing ora kleru lakon apik nggih. Lah sajoke malaikat pangeran ngutus wong iki mau kon nggawa godhong swarga supaya iso mateni kula. Akhire malaikat iki kandha karo wong iki wis tak dong kowe nang donya iku aja sampe lali lakon apik. Pangeran iku pirsa apa sing mok niatno apik senajan sing mok wehno iku mboten ahline alias kleru. Nggih, alias kleru. Wis pokoke lakon apik. Lah lakon apik kados mekaten iki iso nyebabno awak dhewe dislametno Allah sangka kerusakan dunya. Mula kaya wong Jawa niku, kaya wong Jawa iku mestine wong sing paling slamet iku wong Jawa. Lahir wae wis krayah selamatan kerayah bar kerayah 5 dina atau 7 dina ngadekno apa tingkep iku ya selamat ya. Jadi maknane wong Jawa iku asline nglakoni apik wis pirang-pirang muga-muga oleh kula panjenengan lakon apik iki bener-bener dadi apa jenenge iku benteng elek saka awake dhewe. Menika ngendikan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngendika Allah iku gawe elek karo gawe apik. Fatuba liman ja'altuhu mafatihal khairi. Allah Subhanahu wa taala iku wis netepno perkara sing elek, ya netepno perkara sing apik. Bejo kemayangan kanggone wong-wong sing digawe miftahul khair, kuncine keagungan.
Jadi sangka kunci keapian iki awak dhewe iku dianggep Gusti Allah wong sing bejo fatuba liman ja'altu mafatihal khair. La wawailun lan semono go swalike wawailun lan celaka kanggone wong-wong sing digawe karo Gusti Allah dadi kunci-kunci keelegan. Nggih niku ngendikane Kanjeng Nabi. Lah wong sing digawe apik nang donya, sok iku ya digawe apik nang gone akhir. Lah saiki sapa wong sing celaka? Wong sing celaka iku wong sing cedhak keapian, wong sing cedhak masjid, wong sing cedhak kiai, tapi wonge ora gelem lakon iki wong sing kecegah saka keapian. Iki karo Kanjeng Nabi dipun ancam fawailun, wong sing celaka iku sapa? Wong sing roh keapian, wong sing krungu keapian, wong sing paham keapian, tapi wonge ora iso nglakoni keapian. Iku wong sing banget celaka. Mula sangka pesen iki, sangka cerita iki, jenengan ora usah ngrasa mamang lakon apik. Mergo lakon apik mesti nimbulno perkara sing apik, senajan olehmu nulungi sing mau tulungi iku jadi nek sampean umpamane nang njaba nang njaluk-njaluk sembarang, wong njaluk-njaluk sembarang diwehi. Mergo ora kok delok wong sing njaluke, tapi sing penting sampean nglakoni perintah Nabi yaiku apa? Yaiku wong kudu lakon apik. Mula iki nganteni iki. Iki nganteni sing lanang ta sing wedok iki kan. Ndi nganteni iki? Seneng kamar ya, pokoknya sampean kepengen urip sakinah mawaddah warahmah, pokoknya tetep kudu lakon apik. Lakon apik iso nganggo donga, lakon apik iso nganggo ati. Ya, lakon apik sampean ora iso sedekah, ya wis apa nang kamar yuk padha keapian iki ya. Ya. Pokoke sampean ndek bojo lakon apik urung iso sedekah mbek wong, wis sedekah ambek bojone dhewe. Carane piye? Carane nek sing wedok paling ora ya basa karo sing lanang iki wis lakon apik, iki yo perintah Kanjeng Nabi. Ya, pokoke kabeh lakon apik iku minangka sedekah. Nek iku sedekah, nek iku lakon apik, kenek dienggo tangga lara senajan awak dhewe ora ngombe obat. Nek iku lakon apik, kenek dienggo tolak bala senajan awak dhewe ora duwe pager omah. Senajan ora ana pagere, delalah nek wong lakon apik, delalah iku maling nglewati ya lali. Ngono ae wis iku nek lakon apik. Tapi nek ora kok delalah wis jenengan wawailun mau wong sing celaka ora gelem lakoni apik, delalah omah iku wis mau kunci, wis mau ono gembok, delalah ya ora lali oleh gembok, wis niku carane. Allah iku nggih mun kula niki muga-muga sedaya kang jenengan lampahi khususnya Sholihul Hajah apa sing jenengan lampahi mulai saka nampa tamu, nyiapno panganan, nrimo sekabiane, muga-muga kahitung wong sing lakon apik, iki apik munggo ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo apik niku secara umum, secara garis besar apik niku napa? Apik iku nek sampean nglakoni perkara atas perintahe agama. Saiki ana begengkek loro mergawe bareng
ya barang isu-isu sebar mergawe untuk duit dibagi loro adil apik tak apik dibagi loro adil tak apik apik neng keapian ngono kudu diperintahe Allah. Jadi apik iku ya nek nglakoni perintah Gusti Allah. Muga-muga barokah sedene amin Allahumma amin. Ngantene jenenge sapa? Dados nganten sing sakinah mawaddah warahmah lan ora lali lakon apik ing dalem sekabehane uripe amin Allahumma al-Fatihah.